prajurit Ronggarumsari. Ayo ndang budalo tumandang gawe sajroning palagan. Iya. Iya.
setan ra kelakon yang kenyemper ngewonangan lupa jajar engko topo kangen hae ya Nyelo nyelo srok sing endang katoke mlotno lara disamperke omahe dadak ra ngapirke nyemberake wonten lungguh jajar tambah kangen Dua tiga ada mantu ada mertua gimana sih garane ayo bangun negarane lelondong sing ngendang katoke bolong nyelo nyelo sro sing ngejaran katoke ploto lan bali kula dewa setan ra kelakon yang nyemberake wonten lungguh jajar tombo kangen yo la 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 la
Swara suling kumandang suarane tulat-tulit kepenak unine mong nranyoake barengalan kentrong dipun suling sigra kendangane
Kota rupa budal lewat ya kumurung rumah girang-girang cuka tandang jumaga gagah kumregang liru pernah sahabat yo siyoga yo makaryo angangkang karyaning praja murid Kertoharjo. Kumurung rumah dan girang-girang suka nandang cuma gagah kumegah liru pernah bersama siapa yo makaryo angangka karya ning praja murid Kertoharjo.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha,